mboten napa-napa kok Ndara. Apa tenan? Angge saniki para pataya sampun saya nggih dipun ngaji. Ayo ngono coba aku tak kepengin krungu. Oh, kados ngandel. Iki Gusti Putri iki coba kepengin mirengke awak dhewe anggonipun ngaji lho, Cak. Ayo. Siji wae apa? Ada karo. Nah, ketoprake rapi. Ar-Rahman. Ya, Wala Quran Hakim. Ya, Pak Rasile Cak. Ayo kursi. Ayo wis tetep ya saya. Al-Ikhlas wae ngono ya. Iki fotonya kan terima mundur. Dadi lali semuanya iki piye ta, Ro? Ngaji ora kok lali. Sing ngene lho. Sing Aku ikhlas. Ya, tak awet ya, tak awet. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Ya Allah, astagfirullahaladzim, aurate. Putih. Lah kowe iki fatayat kancam sama kene aurate lho. Aurate. Ono apa? Fatayat tangane tatonan. Iki manggon bisa lipat dasar. Padasan iku telo diplek-plek, diweki dulu, digoreng lengane panas kapirno kae. Rasa jocengane san. Sapa kowe jane kok wangi-wangi mlebu ana kene? Ora san takon aku sapa? Bapak. Kembaran karo kancam. Apa? Iki karo kakakane kok katone lagi lulusan kok ngono kok. Endi sing ngarane Ratu Semenanjung? Ratu Semenanjung? Ora ana loro, telu, papat kuwi. Kakek siji loro telu ngono to lho. Ora ana loro telu. Ya iki. Ayo, Dik. Kok pating jlerit, pating bimbor, ha? Ana apa? Maling! Fatayat kok koyo PK lagi ning rumah. Lho, andane kok. Masuk Allah. Kowe panti jeporo iki wis tabaiat kok aja masih koyo ngono. Masya Allah. Na'udzubillahi min dzalik astagfirullahaladzim. Ya cukup rek. Ndara ketarung ratu Ndara. Ndara. Wonten maling. Ratu Semenanjung diberat pamong. Langsung ngaji. Semenanjung. Assalamualaikum. Wonten wigatos menapa Kang? Ngantos bengok-bengok jelek-jelek. Kowe takon ana kahanan apa? Nggih. Ngertenono Yai Penangsa. Wektu dina iki, Ratu Semenanjung ilang digradat karo Ratu Semenanjung. Kanggo saderengipun Ratu Semenanjung Anes wonten ing panti Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? ora ana ya. Boten wonten. Panjenengan men. Kamas hadirin Yayi Penangsa. wonten ing panti Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? Ora. Kamu kula menika nyuwun pirsa kalian Kang Mas hadirin. Boten panjenengan
ipaye ora poklek. Jadi sampeyan lanang apa wedok? Ya, Jeng. Aku lanang apa wedok? Lanang Yai. Lanang. Lanang. Wonten ing panti Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? Oh. Ora ana. Mas Hadiri, Yai Penangsang. panjenengan menika Sunan. Iya. Sunan niku kadhaipun jujur, Bener. ora entuk ngapusi. Bener. Jadi ngaten panjenengan menika ngetos pedinipun Sunan. Sunan saka tembung sunabi makna kuwi teng budi wae ing kaweruh. Kadhaipun Jujur, yen abang, diunekke abang, yen ijo. diunekke ijo. Jujur. Wonten ing panti Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? Ana. Sinten tamu? Tamune kuwi Ferry. Ferry. Tamune Iya Ferry. bener. Ferry niku sinten? Ferry kuwi wong Demak, nyeswa ana ing panti Jepara. Ngono lho. Saestu. Heeh. Ferry. Ferry napa Stan? Londo kuwi dulure Ferry. Anggere marung bareng biyen, saiki padha nyeswa ana ing panti Jepara. Wah, ora awake wong Londo no lemu putih dhuwur. Aku kalah gedhe kok. Mergo dhisik nakal terus tak baiat nyeswa ana ing panti Jepara. Ferry karo Londo. Londo. Heeh. Saestu niki. Bener. Sunan lho panjenengan. Iya. Saipun jujur. Heeh. Ora entuk ngapusi. Bener. Yen ngapusi Dosa. besok Nek mati kejebur neraka. Ferry Negrondo. Oh, karebet. Karep coba tinggal. Yai Penangsang. Mas Hadiri. Kanjeng Ratu. Kula aturi goroh mawon kok mboten purun. Masya Allah Kanjeng Ratu, aku iki Sunan Kanjeng Ratu. Kon goroh dosa. Nah niki Kang Mas. Goroh kagem kabecikan menika mboten dosa. Nauzubillah min dzalik. Jenenge goroh arep kanggo kebecikan, arep ora tetep dosa. Nah niki Kang Mas. Pijen menika mangertos iki ambak. Pilih antara Penangsang lan Karebet menika selawase dereng nate akur. Iya. Yen pejar platuri goroh kirawan mboten purun. Nah, cupi pijen persani. Yai Penangsang bujung kalian Yai Karebet. Yen ngantos bentak sirah wonten sak tengahipun wono kados pundi. Gelut. Nggih. Ya bene to, karebet lanang, penangsang lanang, gelut keslumprah. Kok bene. Rendene perkawis menika ingkang jalari panjenengan monggo. Monggo pinjan pisah antarane Yai Penangsang lan Karebet. Piye? Pisah. Hi, aku kan wis wong jotosan. Nggih. Masya Allah, aku manggon tengah kejotos padel. Hi. Wedi Kanjeng Ratu. Lho. Wedi nek kejotos. Pinjan ngendika wedi nek kejotos. Heeh. Lho pinjan menika lanang apa bancik? Mosok teko. Ndek bengi pertanduk lho. Pre 3 dina ngebut. Lho nggih, yen pinuju pinjan awur kalih kula nggih lanang. Lah Nah iya. yen ngadepi perkawis menika pinjan menika kados banci. Lho kok teko ngondo lho, banci kok nang Satpol PP melayune pager dhuwur dilumpati. Ya, saged pinjan menika mangsuli. Monggo pinjan pisah Kang Mas. Emoh, wedi. Uga mboten purun. Ora butuh. Eh, Wedi nggih. kepeksa. Banten pinjan menika. Kami ngaten monggo. Monggo. Masya Allah. Enggak. Kanjeng Ratu. Lungguh. Nggih. Rendene piyan menika mboten purun misah. Kula aturi lungguh. Ngagem nyamping kula. Pupuran linamadan mapan wonten ing kapungkuran. Kersanipun kula ingkang misah antarane Yai Penangsang lan Karebet. Lho wong lanang kok aji bohong. Wong lanang kok dipadake bokong. Kanjeng Ratu, kula nderek.
Waalaikumsalam. Kang Mas Penangsang. Karebet. Menawi kula nitik anggen panjenengan lumampah sumengka pengawak Bojro. Kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken. Pancen ana wigati makepokan ana ing panti Jepara. Ngaten. Mentas saka ndi? Saking panti Jepara Kang Mas Penangsang. Saka panti Jepara. Mekaten inggih. Yen ngono kuwi ngerti kahanan ana ing panti Jepara. Wonten kedadosan menapa Kang Mas? Ratu Semenanjung ilang. Kang Mas Penangsang. Redening panjenengan lan kula pinangka wedrah wonten ing Demak Bintoro. Wedal menika Ratu Semenanjung Anes. Monggo sesarengan dumateng kula ngupadi sinten sejatosipun tiyang ingkang bradat dumateng Ratu Semenanjung. Ora usah ndadak digoleki maring mau. Mergo aku wis ngerti sapa malinge. Lajeng sinten Kang Mas? Kowe dhewe maling. Ngantos Kang Mas Penangsang ndakwa dumateng kula. Kula kepengin ngertos kanthi dasar menapa Kang Mas Penangsang? Kowe pengen ngerti dasare. Mergo Ratu Semenanjung ngasto layang Partisara. Sapa kakacondokan layang Partisara? Mengkone bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora moka. Yen kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Sak gluguting kolang kaling rambut pinara sewu boten wonten seratan manah kula. Kula kepingin jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro. Kadung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambati. Nanging durung ngerti atine manungsa. Yen kowe milih dadi sultan, nempuh bebasan, cecak nguntal empyak, cebol gayoh lintang, cepak urunge angel kelakone. Iki kowe. Mergo kowe iki sapa? Kowe iki mung anake sak Ki Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo kae? Kebo Kenongo kae wong desa Kesa. Mangane sego telo. Yen turu gelaran kloso ngidak lemah keblegong telok. Iki wong tuamu. Apa gaweane wong tuamu? Nyunggi keranjang, nyengkelang arit, ngetutke buntute luku. Iki wong tuamu. Kok milih dadi sultan? Beto yen Penangsang. Menawi panjenengan kados pundi Kang Mas Penangsang? Penangsang sapa? Penangsang putrane Rama Hatipati Suryawiyata. Sapa Rama Suryawiyata? Rama Suryawiyata iki putrane Eyang Babah Patah. Dadi Penangsang itu astus ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kang Mas Penangsang, monggo sarengan dumateng kula mbuka lembaranipun sejarah ingkang sampun kauri. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi, dipun asta Sang Prabu Brawijaya gadah turun kalih cacahipun Ismayawati lan Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhawuhaken dening Jaka Sengara nggih Bajul Sengara. Mapan wonten ing bumi Pengging katelah Pengging Sepuh Handayaningrat. Pengging Sepuh Handayaningrat gadah turun kalih cacahipun Kanigara lan Kebu Kenongo. Redene kula menika anakipun Kebu Kenongo boten ketang sak propiranipun kula tasih kalebetan darah biru saking Praja Majapahit Kang Mas. Bet karepet.
iki Kasultanan Demak Bintoro dudu keraton Mojopahit. Mojopahit wis rata dadi lemah. Mula saiki duduhke ana endi ora tu semenanjung musingitaku. Guru waleh menapa malih kula sampun matur dumateng panjenengan. Babar pisan kula niki mboten mangertosi perkawis menika Kang Mas. Yo, ora ana tinane maling kuwi ngaku. Maling kae ngaku pakunjaran kebak. Lajeng kersanipun Maling gelem ngaku iki yen wis dikepuki kaya kowe. kula menika menungso tasih jangkep panca ndriya kula. Menawi panjenengan tansah midak rasa dumateng kula. Selaginipun cacing mawon dipidak mogel napa malih kula badhe sabela dumateng diri. Kowe wani karo aku. Mboten. Tak eter sepiro kabudayanmu. Sekali. Ayo maju. Awas. Awas toke. Awas hadirin. Sing kenceng Oke. Kanjeng Ratu. Maju. Sing Maju kenceng. ayo. Sabar Kita. Innallaha masabirin. Sabar ya Pansang. Innallaha masabirin. Maju. Kanjeng Ratu sing kenceng Kanjeng Ratu. Sabar. Innallaha masabirin. Boten wonten pimpinan. Masyaallah. Niki mun cetha. Cetha piye? Kang Mbok Ratu Kalinamat menika garwane sinten? Bojoku. Lah kok malah panjenengan kongkon sing kencang, sing rapet niku piye? Lah bene. Kok ben pripun? Lho sing duwe bojo meneng ae, kowe ora bojone kok petentang-petentang. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Makien. Niki mboten adil. Ora adil. Nggih. Angge panjenengan misah niki mboten adil. Ana sing cedhak, lah kok milih sing ado. Dadi anggonku misah iki mau saka rumangsamu ora adil. Nggih. Padha-padha misah ana sing cedhak kok milih sing adil. Nggih. Ana yai penangsang kok milih yai karebet. Ya wis. Ning kene aku gak pernah tuwa yai, aku bakal tumindak adil. Ren dene iki mau yai karebet wis tak rangkul. Saiki genti sliramu kene tak rangkul. Ayo tak rangkul. Iya toh. Dirangkul Mbak Yumu. Kok nyorong terkait cah abote. Kula. Niki dirangkul kalih Kang Mbok Ratu Kalinamat. Iya kaya karebet. Kang Mas hadirin. Piye? Penangsang dirangkul wong wadon sing durung mukrime. Iki najis mugulado. Bener ya Penangsang. Kanjeng Ratu sampe najis mugolado. Rangkul ora mukrime najis. Wanita najis sampean. Bener. Kang Mas. Panjenengan menika supe napa pripun? Bapak apa? Lho yai karebet menika sinten? Tasih kalebet kadang kalian kula. Lajeng rangkulan, ajeng gandengan. Niku mboten najis. Mergo. Tasih kadang. Bener isih sedulur ya ora najis to. Dulur kadang rangkulan ora apa-apa. Ketuk karo telo sampean. Enak iku. Enak pe dulur terus rangkul-rangkulan. Rangkulan sing rapat ngoten niku. Ya ora apa-apa. Pun panjenengan sumingkir. Kula latihan ayo. Mari. Kanjeng Ratu. Ayo. Kanjeng Ratu. Betul. Gone karebet cekel lebokno Kanjeng Ratu. Nggih. Gone karebet cekel lebokno. Makalian, madhep. Ngopo niki? Lah kok nggone karebet dilebokke niki lho. Pusaka kuwi lho. Dados Pusakane karebet dilebokno ngono lho. Sampun kula lebokke kok Kang Mas. Wis kalebokke. Kaporo nganti nyuwara. Suarane piye? Les. Lah yo. Ngeto, manut. Pusakamu tak lebokne gen nyuwara kaya ngene karebet. Duwara pripun? Boten sah dilebokke. Gini. Kula saged lebokke dhewe. Hati-hati lho. Mikir. Dilebokne luwih gampang, Yai. Boten sah. Apa tak lebono yai? Wah, cilok
mesti abre ngono. Hati-hati. Pinter nglebokno jebule Kanjeng Ratu. Yai Penangsa. Iya. Jane ki ana apa? Kok nganti sliramu bujung kelawan Yai Karebet banjur bentak sirah ana sak tengahing dalan. Ki menapa ngantos kula menika bentak sirah lan Karebet. Karebet menika nyidra Ratu Semenanjung. Oh, dadi ilange Ratu Semenanjung sliramu ndakwa sing nyidra Yai Karebet. Nggih. Sampeyan sawetara tak takonan. Yai Karebet, Kanggo Ratu Kalinyamat. apa bener? Yen to ilange Ratu Semenanjung sliramu sing nyidra. Sumpah demi Allah kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaten. Boten enten maling niku ngaku Kang Mbok. Sabar. Maling kok ngaku. Innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin sabar to. Yai Penangsa. Wong dakwa tanpa bukti pi kleru nganggo banget. Nah, Saiki ngene wae. Rintine punjere pemerintahan kono ing Kasultanan Demak Bintoro. Saiki bebarengan kalawan aku suwan ana ngarsane Rama Sultan. Nyuwun pengadilan bab ilange Ratu Semenanjung. cocok Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah sing kenceng Kanjeng Ratu. Dadah. Sing kenceng Kanjeng Ratu, dadah. Ya ambali mlih. Ambali mlih. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Amit-amit japang bayi. Masya Kang Allah. Mas Adi. Piye to ya? Panjenengan menika pripun? Gini yo. Lho kalau garwa panjenengan rangkul-rangkulan kalih wong lanang liya. Dia sing kencang. Lah aku mbok kon piye? Kadhaipun panjenengan menika nesu. Piye? Nesu. Nesu. Nggih. Nek aku nesu terus dipegat Mbak Yumu. Kang Mas, Sing ngeloni aku sapa coba? megat. Iya. Limrahipun tiyang megat niku tiyang kakung. Mboten wong wedok. Saikine ora lumrah yen kaya ngono kuwi. Dados niku mboten limrah. Ora lumrah. Panjenengan menika garwanipun. Ning aku wedi dipegat. Ora usah dadak Wis wedi. ora usah ribut, ora usah geger. Tur meneng ngene lho. Mbak Yumu kuwi tak anggap iku sepeda. Tak ibaratake sepeda. Aku duwe sepeda. Lah sepedaku disilih karebet. Sasuwe-suwene sing nyilih, dak suwe sing duwe ya. Tuh. Terus meneh ora mung sepeda, tak anggap pagrek laras. Laras gedang ngerti apa ora? Nggih. Garing, Nggih. mbok iringno, Nggih. papahe ning dhuwur, Nggih. suwe dilebone kucing, brusat, brusut, tikus, brusat, brusut, kadang kula asu, brusat, brusut. Lho keterangan kok tak damoni. Balik ta omongi. Tuh. Kang Mas. Lho bojo padake sepeda kare pager laras. Lah kene yo. Nggih ampun kados ngaten Kang Mas. Wis to timbang aku dipegat, mending ngono kuwi ayo. Aja pun. Tak gandeng kaya Mbak Yumu digandeng karebet tau lho. Gandeng. Iya ayo. Panjenengan Mary. Ben padha-padha wong sedulure kok. Boten sah pun gandeng. Ngene salah ngono salah rewel tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sumpah nuwun dumateng ingkang kinurmatan Kanjeng Sunan Kalijaga saha Kanjeng Sunan Kudus. Ingkang sampun kersa rawuh wonten ing Pendapi Kasultanan Demak. Ya. Saksuwanku wong tuwa ngaturake bekti ana ngarsa dalem Kanjeng Sunan. Ngaten iki. Ah kula tampi mugia
murakabi dumateng sedaya para kawula lan nayaka amimbuwana kaguwananing praja. Panjenengan. Wasing gati. Iya. Anggen kula ngrawuhaken nandika kekalih. Krana tuwuhipun kahanan ingkang boten saged dipun entasi sawetawis dening Kasultanan Demak. Banjur ana kedadian apa ingkang Pak Sultan? Wonten ing salah sawijining tlatah wonten ing bumi Jawa menika wonten kasebat Kadipaten Panarukan. Iya, iya. Ingkang jumeneng adipati Tunggul Wulung. Boten kersa ngakoni Demak pinangka punjering pamrentahan lintir kawibawan sasampunipun Majapahit silep. Nah, wusana ndadosaken meruntik penggalipun boten kersa sowan wonten ing Kasultanan Demak. Kepara anggen kula utusan dumateng Tumenggung Prabu Semi ugi mboten pikantuk karya kepara dados bestan wonten ing Penarukan. Mila kula suwun iguh pamrayoginipun dhateng Sunan Kalijaga. Sultan, Nggih, wong tuwa tak melu urun-urun rembug. ngaten inggih menika ingkang kula antu-antu. Sepira to kekuatane Kabupaten Penarukan? Kok wani-wanine ngecak perang ana ing negara Demak Bintara. Mongko yen ditimbang kekuatane ora ana sepira-piraning Kasultanan Demak. Lah iki mongko nganti Penarukan wani merangi Demak yen ora ana dalange tanpa sengoro Penarukan wani merangi negara Demak Sultan. Wonten dalang itu Kaya ngono. lajeng sinten dalangipun Rama? Dalange yo Kiai Demak dhewe. Dalange kuwi Kiai Demak dhewe sing dhewene kiai sing ora rukun karo kancane, saya-saya sing turastus saka negara Majapahit ya iku dalange. Sultan, kepareng tak mangsuli ature Sunan Kudus. Ngaten niki. Terus Kados pundi Kakang Ali? gede cilike kowe dakwaku. Lho, aku ora ndakwa. Monggo dadi manusa ki aja gampang krasa nek ora rumangsa. Ya krasa wae. Mergo sapa? Wali ana ing tanah Jawa sing turastus saka Majapahit ya aku. Wali sing turase wong Jawa ya aku. Gede cilike kowe ndakwa karo aku. Ndalangi wong-wong Penarukan. Lho karo kanca wis udon kok. Aku ora sudon. Lah kaya ngono kuwi? Iki nyata. Lho. Kowe kok ndakwa aku? Kiai sing ora dimrukun. Apa aku tahu sudon karo kanca-kanca wali? Ora tau. Lah kok mbok arani ora rukun? Iki wis cetha Kakang Kali. Wali ing Demak iku cacahe 9. Iya. Mergo kowe sing ora kena dijak rukun. Perkarane sing 8 sandangane sarwa putih. Lho kowe wali kok sarungmu ireng, kelambimu ireng, kuplokmu yo ireng. Iki kowe iki wali apa wong arep nyuluh kodhok? Oh alah. Perkara sanjangan to. Ngono ya, Gus. Apa sebabnya aku milih rupa sing ireng? Mergo rupa ireng kuwi rupa sing langgeng. Ketetesan mangsi abang yo isih ajeg ireng. Ijo ajeg ireng beda karo putih. Yen putih iki Putih ketetesan abang, katut abang, ketetesan mangsi ijo, katut ijo apa meneh ketetesan mangsi ireng. Mula iki rupa sing miyur kaya sing nganggo. Apa putih iki mesti suci? ya suci.
sunah rasul. Apa kowe ora kelingan ana dawuh ing unine kaya ngene? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin tanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nalika awake dhewe besok suwane ngersani Gusti, keng dipirsani ora sandang penganggone sing abang, ijo, putih, kuning lan liyane ora. Rupa bagus utawa ala ora. Walakin tanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nanging sing dipirsani kuwi kalbu utawa ati. Lan amal kebecikane nalika urip ning alam donya. Lah saiki apa gunane sandangan sapa putih? Sirahmu mbok perban putih. Anak atimu kebak kadurakan, tuladane kaya kedadian iki kowe wis suudon, ora kusnudon. Eling. Kowe ndakku aku dadi dalang wong penaruhan. Tupeh aku tirak-tura sing wong Majapahit. Penarukan uga sisane Laskar Majapahit. Bener. Negara Majapahit wis bubuh. Punjering pemerintahan ngalih oleh Bintara Demak. Demak jumeneng negara kuwi merga saka palimirmane Sinuwun Prabu Brawijaya. Nalika semana brubing Majapahit dudu sapa-sapa nganti bisa maras rikmane Sinuwun Prabu Brawijaya dudu Sunan Kudus, dudu Rama Bonang. Nanging aku malah kapara ana sing aneh nalika brubing Majapahit Demak ngetokke senopati loro. Siji Sunan Murya, loro Sunan Kudus. Bener, aku senopati. Sunan Murya bedhaing Majapahit sing diboyong, sing digawa mulih iki pusaka sing ampuh-ampuh. Beda karo kowe. Yen kula kados pundi kakang? Brubing Majapahit sing mbok boyong ora pusaka sing ampuh nanging randha. Ampun dikandak-kandake wong kula isin iku lho. Lho kowe ya duwe isin barang. Lho ngono kok ora kepleset ilatmu kowe ndakwaku. Mongko babar pisan. Aku ora ono sambungane karo wong penaruhan, Gus. Yen pancen Kakang Sunan Kali boten rumangsa ndalangi perang penaruhan lan Demak. Iya. Mongko kapitayane wong Islam niku sumpah. Yen sampean dereng sumpah teng ngarepe Sultan, kula dereng percaya. Dadi kudu sumpah. Nggih. Wis tak legani kan. Sultan, kakseksenan okeng para punggawaning negara ing Bintara Demak. Aku bakal sumpah ana ngersa panjenengan. Hak demi Allah. Aku ora ndalangi wong-wong penaruhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten menika? Ini kali nyaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dari kali nyaman. Paring dawuh Rama Sultan. Katone gitu-gitu anggun munggah oleh pendoko bebarengan lawan kakungmu kaki Sunan Hadiri keporo bebarengan karo Karebet lan Penangsa. Ana kawigaten ngono apa? Badhe matur Rama Sultan. Heeh. Pilih wedal sak menika Ratu Semenanjung aneh saking Panti Jepara. Aneh kok Panti Jepara. Wonten dalam sewu Paman Sultan. Tapi Penangsa. Perkawis icalipun Ratu Semenanjung. Heeh. Panjenengan ampun was lan sumelang. Awit menapa? Kepiye? Malihipun sampun kula pikut. Wis kok pikut ya. Sampun Kok ora kok narak suwanke pendoko. nggih sampun. Wis kok suwanke. Sampun. Ana Durjana Nggih. sing nyidra wakmu Ratu Semenanjung. Nggih. Apa wis bisa tok suwanake kanthi cetha sapa sing tumindak?
Sampun Pamasura. Sopo pawongane? Karepet Joko Tingkir. Sang, baleni sing banter sang. Sopo malinge sang? Karepet Joko Tingkir. Karebet dadi maling. Nggih. Masya Allah, bet, bet. Naudzubillahi min dzalik, bet. Udan bledek aku ora kaget. Ana mripat ing jumbleger aku ora geter. Bareng aku krungu nek kowe dadi maling, bet. Jantungku arep coplok, bet. Biyen kebangetan iki rak kowe. Umpama kowe dhisik isih dadi muridku, kowe ora bakal dadi maling. Kowe ngaji ning Kudus, Fatihah wae urung jegos. Apa meneh ayat kursi nek iso kowe minggat yo ora apa-apa mbok menawa kowe wis bosen. Golek guru sing luwih pinter. Umpama kowe minggat ning gunang apik, mergo kiyaine ahli sunnah wal jamaah. Kowe dadi murid sing apik, dadi santri sing becik, kowe dadi bocah sing soleh. Umpama kowe minggat ning ngampel, bet, kowe yo malah luwih apik. Kiyaine ahli tarekah, kowe dadi bocah-bocah sing mursyid. Lho minggat kok kliru, bet, bet. Minggat kok ning pondok pesantren Kadirangu. Apa kowe ora krungu? Kiyaine kae dongkolan begal, dongkolan maling, dongkolan genthok. Monggo kowe ora pinter dadi santri, ning kowe pinter olehku dadi genthok. Oke, terusno. Ngomong kok delonyar kaya becak kotok. Karo dene kowe minggat yo kleru, bet. Minggat kok ning Kadilangu. Gurune dongkolane bajingan, dongkolane maling. Terus aku tak takon. Apa maling kabeh? Jawab saya. Maling niku elek napa? Elek. Elek. Maling ki ora kabeh elek. Mergo maling perangane siji, maling pesti. Angka loro maling sing ora pesti. Angka telu maling berbudi, papat maling priyayi. Maling sing elek iki maling pesti. Arep ning omah tumpuan bondo donya dasare maling ya mesti nyolongan. Sing angka loro maling ora pesti. Malinge wong kepepet. Sing angka telu maling berbudi. Maling bondo donyane punggawa negara. Sing seneng numpuk-numpuk bondo didum-dumke karo wong cilik sing keserakan. Yang pungkasan maling priyayi. Oh. Lumrahe maling gawanane apa? Bendok, Nggih. pistol, Linggis. celurit, Linggis. inggis. Nggih. Nek maling priyayi rasa nggawa kuwi. Gawanane pulpen tanda tangane triliunan rupiah. Korupsi niku. Korupsi ora wong gedhe sing ngarani, nek wong cilik wis maling ngono ae. Saiki aku tak takon, sing diarani dongkol iku apa? Leren. Nggih. Dongkol apa? Leren. Cara menterenge mantan. Nggih. Dongkol lurah, Leren dados lurah. dongkol camat, Leren dados camat. dongkol santri, Leren dados santri. lah nek dongkol maling. Leren dados maling. Dongkol maling leren gone dadi maling gelem tolabul ilmi, gelem ngaji, gelem nindakake syariat. Dadi napa? Santri. Kaya sapa? Panjenengan. Matur nuwun. Nanging kok ana santri kok leren. Dongkol wis lali ibadahe, ninggal syariate, wis ora gelem ngaji. Dadi apa? Maling. Kaya sapa? Guru kula. Kowe iki ngewangi aku. Apa ngewangi kanca? Nggih ampun jenengan Aku kok arani maling. boten maling. Penangsang dakwa karebet. Dadi maling sing nyolong
Ratu Semenanjung. Nggih. Pengadilan iki bisa ngadili perkara nek syarat-saranane genep. Siji kudu ana pandakwa, loro ana kadakwa, telu bukti, papat seksi. Banjur pandakwa sing ndakwa karebet sapa? Kula. Penangsa. Iki. Kadakwa sing didakwa cetha. Karebet. Buktine Ratu Semenanjung. Gila. Banjur seksine sapa? Sakseni dhewe nyen. Bener. Bentang rampung perkara. Kula seksine. Mbok sekseni dhewe. Nggih. Terus aku tak takon ya. Kados pundi Kakang? Ning pengadilan nek ana wong dakwa ngrangkep dadi seksi, iki sah apa ora? Sah. Sah? Tenan? Tenan. Nek kaya ngono gambir rosokan, Mangsude minggir pojokan meneng ae ngono. Yes. Mergo sowanmu iki dhisik aku. Aku ya arep nyuwun pengadilan ana ngresa dalem Kanjeng Sultan. perkara apa Kakang? Oh, perkara. Ning kadilanmu aku duwe santri wedok, rupane wis elek, mlakune pincang, omongane bisu. Wong sampe elek kok diomongno. Lho ngono iso meteng lho, Dus. Ngono kuwi kebangetan sing ngetengi. Ah, mula arep tak suwune pengadilan sing ngetengi ben dihukum sak katok-katoke. Ben dan dihukum. Terus niku. Sultan, Kanjeng Sunan Kali. santriku meteng sing ngetengi bocah iki. Bocah iki hukum sak jero-jerone. Mangke riyen Kakang. Ana apa? Lho kok sampean dakwa kula yen kula ngetengi murid sampean saya mobilan murid sing elek. Lho seksine sapa? Seksine aku dhewe. Sang. Yen ngono seksi ngrangkep pandakwa ora sah. Ora sah hukum negara ya. Dadi nek pengadilan ora sah. Ora sah. Nek kaya ngono penangsang ndakwa karebet iki ya ora sah mergo disekseni dhewe. Ayo, Dipun sake kemawon. yen karebet dilebokke hukuman, kowe kudu mlebu hukuman. Nggih. Nggih. Kersanipun guru kula niki mlebet wonten ing pakunjaran. Ora apa-apa, Bet. Upama metu hukuman sing ganteng, ora isin. Sing isin iki lho. Sang. Dihukum Bakal perkara demeni santri wis pincang, bisu rupane elek sisan. yen karebet dilebokno hukuman kuncara nyolong surat kekancingan ning yen aku dilebokno ing pagundaran aku kok didhawuh perkosa bocah santri sing wedok elek. Panjenengan ajri. Wah kuwi ra yo. Wis ben diremason lah. Wah aku mengkone ning drop pagundaran diremason piye san. Dipun jabel kemawon. Mesake kalian guru kula. Jabel ayo sang. Nggih. Jabel sang. Jabel. Nggih. Yen kaya ngono karebet ora bisa dihukum. Nggih. Mula kanthi kuwi Sultan, Inggih, perkara iki durung genah perkarane. Mula selira dalem tak aturi wicaksana. Utusan wae marang kabeh para wedrah. Sepisan bisa ngundurake Ratu Semenanjung, angka loro ngluwari bandane Prabu Semarang Penarukan. Mengko perkara ganjaran gumantung rasa dalan. Mekaten. Nggih. Maturaken panuwun ingkang tanpa upami. Kanjeng Sunan Kali sampun atur pamrih dumateng. Ya. Nggih. Marang sira penangsang karebet Nggih. lan kabeh para wedrah ning Kasultanan Demak Bintoro. Rening kahanan kang matumpa-tumpa siji durung rampung tuwuh perkara sijine prayogane wigati sing siji kudu rampung luwih dhisik yaiku ngenani kaprajan. Balelane Adipati Panarukan Situnggul Wulung kang durung ana kerampungan kepara mawa pestan pamanmu tumenggung Prabesmi. Kula gak enekake sayembara. Sapa kang bisa sepisan luwari pamanmu tumenggung Prabesmi lan luwari wakmu Ratu Semenanjung gawe katentreman ana ing Kasultanan Demak Bintoro bakal gak ganjar sak murwate
tumrap kawicaksanan hukum ing Kasultanan Demak. Assalamualaikum. Romo Sultan, Nggih, nuwun pamit tambahing pangestu. kanthi nyebut asmaning Gusti Allah kang maha welas lan asih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun apik bakal tinemu Ngaten. tindak. Nuwun pamit tambahing pangestu. Ya. Sing ati-ati ora usah kesusu. Tetep lumaku lembah manah. Nuwun pamit tambahing pangestu. Nuwun pamit tambahing pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dinten kali nyaman. Sawetara disapit dangan iki. Yen ana kepareng dalem, aku tak ngetutke laku nek bocah-bocah. Oh ngaten. Iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sultan, Kanjeng Sunan Kudus. semono wong tuwa lapak lakune anak murid. Matur nuwun mboten kami tega nilaraken utusan-utusan saking Demak. Iki ngatos-atos tindakipun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.